Ning yonine padha, Mas. Iya. Basa lenggah ngono yonine padha. Biyen nom-nomane Mas Gondrong nalika dhewe taun 2010 ya kaya Mas Gareng ini. Iya. Saiki lak dasare wis sepuh dadi ya kudu nglenggana sing luwih enom. Sapa sepuh? Lho. Iya tadi kowe kok ngene aku sepas. Lho wong iki bakale ngunduri tuwa to, Mas. Ya aja mikir ngono saiki wis enom kabeh aku kowe cek galak-galake wong. Sepuh. Si sepuh ki sapa Jali? Sing iki sepuh ya le. Yen kersanipun sembur tutur panjenengan Sing mbok ndonga sapa? Mas Gondrong. Kuwi ndongane awake dhewe ra mandi apa ndongane wong. Ya sapa ngerti kanggo wong liyan ki ya. Nini semara bumi kaki semara bumi ibu bumi bapak kuasa bapak atam bapak kawas diri aku man bumi. Uri aku ping kata kata. Oleh. Sing terakhir lali rapalan iki. Kuwi dek iki nyeluki danyang dindi ra tekan. Danyang dindi ra tekan. Danyang kene kon ngampiri danyang kono barang iki. Duh kowe lali sing arep rada bantu sing terakhir kali. Kowe tak critani. Iki nganggo joget ora? Iya. Iya. Jajal kluthuk lho, kluthuk. Pak Sun. Apa? Wah, Mas Rudi Gareng Mas Rudi. nggih. Mas Rudi mbak nuwun rawuhipun Mas Rudi. Mas Rudi Gareng. Langsung disewer ya. Senenge wong bejo. Monggo Pak. Nggih. Nggih ngoten. Nggih. Pun monggo diparingi monggo. Nggih. Monggo. Nek niki mboten sah. Nggih, monggo. Lah nggih. Niki mboten sah. Niki pun gadah napa-napa pun gadah niki. Kowe nyapol kok nusul aku lho nyapol. Wis ben. Nyapa to kok nusul nyapa to. Sampai yo tau dadi nom. Nah, Kene. Wis rasa Mas nek kono ae. Engko yo dimaklari neh karo kono. Wis kono ae. wis Mas. Kene lho kok kene le. Wis nek kono ae. Lenggah mriki, Mas. Lah mbok kon gorene wis mbok jaluk separo. Ora nyapol. Ngono. Siap. Siap. Jajali. Awake dhewe tetep ngene. Iya. Mas sampean kono sik ya, Mas. Mas Rudi, aduh, Sampean kono sik. Nah. Ngono wis. hati-hati aja Anu karo wong kondang gayane terus dinerokne aku ngene. Oh pasti barang-barang nerokne aku lho wisane. Kena lara aku nek masuk. hati-hati. Cekane. Aja cetek ya, Mas. Jaluk separo hati-hati. Ora. Ning yonine padha, Mas. Iya. Basa lenggah ngono yonine padha. Heeh. Biyen nom-nomane Mas Gondrong nalika dhewe taun 2010 ya kaya Mas Gareng ini. Iya. Saiki lak dasare wis sepuh dadi ya kudu nglenggana sing luwih enom. Sapa sepuh? Lho. Iya tadi kowe kok ngene aku sepas. Lho wong iki bakale ngunduri tuwa to, Mas. Ya aja mikir ngono saiki wis enom kabeh aku kowe cek galak-galake wong. Sepuh. Si sepuh ki sapa Jali? Sing iki sepuh ya le. Lah awake dhewe ki Kowe kaya ngene kaya maco. merening kaya ngene. Merening mbok kelingan ning rumah sakit Isak ngono kae. Ora kok dadak Rono ta? Apa? Ning rumah sakit tadi. Oh tak. Coklit kok ngendangi aku. Aduh. Lah apa nek dalang sing ngindang dicateti. Loro tak gawane jero lah kok kon ngijoli dhuwit to. Wah, ora cedhot. Tenan. Ki Mas Gareng sok sampean jo. Iki sapa to? Sapa to lali enak wis. Sama masuk lali. Mas Gareng lali. Iki ngono saka Ora. Wis tau lho lali. Ora sambung-sambungan. Lah kenapa to, Mas? Ora sange-nange ini. Sajake pengin apa piye kok ya. Makasih mboten kok ya. Masa lali. Iki ta. Sinden Jogja dalang Python lho. Python meneh. Apa Python Kan iki? dalane cantik-cantik kok ngene Mas aku Tukang tapen ning selipan lho, selipan. sinden Jogja sapa to? Loro ki kan Jogja semua. Tatin Totit. Iki Mbak Tatin, iki Mbak Elisa. Wale. Walik, Mas. Wale. Iki Mbak Tatin, iki Mbak Sendun. Mripatmu preksakno. Dalang nek wis sepuh mek ngono. Hei, ngono. Mripatmu Iya lah awake Kae kok ngomongane priksakno mripatmu. Kono dhewe kupinge butuh dipriksani. Oh, aman. Masun iki tengen-tengene wong sak donya ki Masun ya. aku ping Pagatake wangi Mas jenengan. Sehat sing penting mulai sekarang sak teruse. Amin. Wis ora wani ngrokok. Gak, mergo. Gak wani, Mas. Wani ya, Mas? Gak wani. Udut. Mas Gareng. Apa?
Masun ki sik wis gak ngerokok. Wis gak wani ngerokok. Pancen yo sementara iki sik urung iso tuku. Dadi kok tanganmu ngonyek ngawur iki sambene rena-rena ya. Bapak mau bicara apa, Pak? Pripun Pak Heru, Pak Heru. Oh, menika selamat ulang tahun buat Kang Wayah saka Mas Heru menika kadang kula sepuh. Pripun Mas Heru tembange napa niki mengke? Sudah itu. Pak Heru menika wes iki the best kota Blitar menika. Anu sing nembang tole gareng. Nggih kalih bakso Tatin, duduk Mbak sing Lisa. lokal. Oh lokal. Lokal. Nggih. Oh Gentenan ya saya. pancen Pancen Batin ben lenggarin. Sing apa jenenge? Oh, uruk sik lho, Dintekne sik, dintekne sik. Lho iki sik to. Jenengan iki mosok ora. Sinten anu Sing misuhan. Oh, Mas Heru. Wo anu sapa kae? Hani. Nomor 3 koetan kae lho. Susi. Susi. Susi si milik iki weleh-weleh niku to. Oke. Sing latah lho. Nggih. Ya, bentek sik nggih. Tapi dintekne sik janda barune. Ya sing penak. Nggih Mas Heru, siap. Nggih Mas Rudi matur nuwun rawuh. Siap, Mbah nuwun. Mbak Tatin. Nggih. Pripun, Mo? aja mulai lho. Boten. Wah, lha ning Mbak Tatin Langsung nenek. mulai. Lajeng napa? Gepuke mulai saiki. Mungkin wangsule nggih nyarungi tancep kayon. Siap, Mas menika nyuwun pangapunten. Nyuwun wedal. Nyuwun wedal menika wonten Sesulih saking Banyu ing Bapak samangke kajak lan niatipun nggih menika ulang tahunipun. Teng Putra payaipun. Aku sekali maneh kaya kumbu Karno mene lho. Omong ono Jare omong ono ususe rung tak sehat lho. Ora to koyo. jare Iki piye maksudnya? anu menika ulang tahun ingkang Anu Mas wayah. Heru, ngriki Mas Heru. Nah. Nggih. Nggih. Menika Ulang anu tahun ini. dipun tampi rumiyin mengke kalian Ini ajate gansaran. ulang tahun Kang Wayah, Mas. Panjenengan doa riyen kersanipun sembur tutur panjenengan Sing mbok ndonga sapa? Mas Gondrong. Kuwi ndongani awake dhewe ra mandi apa ndongani wong. Ya sapa ngerti kanggo wong liyan iki ya. Nini semoro bumi kaki semoro bumi ibu bumi bapak kuasa kekuatan bapak kamu sendiri aku man bumi. Udah aku tinggal kata terakhir lali rapalan iki. Kuwi dek iki nyeluki danyang dindi ra tekan. Danyang dindi ra tekan. Danyang kene kon ngampiri danyang kono barang yo. Donga lali sing arep rada bantu sing terakhir kali. Kowe tak critani kuwi donga tenanan. Donga ya tak sing pertama rada jelas, sing terakhir Aku lali. tahu sampetan nggone iki nyeluk danyang sak desa diceluk kabeh. Sitirya kumarane bumi purya musing ika baka cika baka danyang legok ngriki enten lepate lek kula nggiyar nek kula nyun pangapura. Amin. Ngono terus bar iki digiyarne. Niat kajatipun. Sing dongani sapa? Panjenengan no. Kowe iso lho. Lah, Niki mondok suwi kok ora iso aku ndongani. ning ngene Aku pon. nek ndonga ora nek suarane. Pon, kula iki mondok lho, aja sini-sini kula. Enak aku pengen roh kowe ndonga. Mondok ning ndi to, Mas? Ning pondok Ramadan iki aku Nyon sewu niki ulang tahunnya cucu kula nomor setunggal. nggih, Pak nggih. Namine Elden. Nika. Amin. Elden. Mugi-mugi dadi wong sing bejo. Amin. Wong sing bejo iki sembarange mesti penak. Penak. Nggih. Lek wong suksesnya dhewe mesti bejo, tapi lek bejo mesti sukses. Nggih, amin. Nggih, leres. Lek nek lupute putu kula nyuwun ngapunten. Nggih. Iso dadi aku dadi wong tuwek, lek iso ditutur sing apik, tutur uwur sembur. Iso nglakoni kabeh lek iso salah sijine. Nggih. Ngoten nggih Pak Dalang Rudi. Nggih. Nika kula senes Rudi anggap. Sampeyan ki pas donga kaya-kaya ketutupan, Mas. Kaya ketutupan. Begitu doang kayak ketutupan terpal. Mbak Elisa, saya dulu pernah di Palu loh. Loh, kok Di Palu saya. Kok betul lorong apa di Palu? Sukses saya itu dari Palu, dari Sulawesi Tengah. Alhamdulillah. Saya dari Jalan Pramuka dulu. Di Morowali pernah, di Poso pernah. Saya di Parigi pernah. Sing dereng nanti ten Turi. Temu di Turi. Ting tuh. Ini sampean. Jenenganku jadi turi kok. Sing urung dadi teroris. Mbok mboten. Tolong Pak Rudi, Pak Anu, Pak Sun. Sun. Ya dongani. Dan Donga Jawa, donga Jawa. Donga Jawa kena, Arab kena, Oh. Mekah kena sembarang. Pak Jani ning kono mike kuwi dengan ana kok kono ae.
Jawane jenengan Pak Jani Ora arape. Pak Jani. Pak Jani. Pak Jani sing bonang penerus nih ya. Rene. Wo, layakno disangoni kon donga to ngono wae. Kaya roh ya. Lutuk. Sing bener dongamu lemu donga aja kesusu bendak teng gradul nek nganti kleru welake aku. Bab kuwi makile aku. Wes. Nyuwun sewu nggih sedaya mawon. Menika rakit ambenganon sak perlu kangge ngulang tahun putunipun Pak Heru. Pak Heru Erden. naminipun Erjen mugi-mugi Elden, Pak. Elden. Erden. elegen nggih. Elden. Elden. Mugi-mugi saged lestari widodo kalis ing sambikala menika sedaya mugi angsal berkah pangestunipun Kang Maha Kuwasa lan katambahan dongak lujeng Amin. teng sederek kula sepuh anem sedaya. Saaturan ngaweruhi dumateng sederekipun Keblat sekawan gangsal kang wonten tengah pun dilujengi panipun sing Elden sageta lestari widodo sageta dados tiyang ingkang sae kados simbahipun menika sedaya mugi angsal berkah pangestunipun Kang Maha Kuwasa lan ketambahan dongak lujeng saking sederek kula sepuh anem sedaya. Saaturan tasih gadah hajat bali nggih menika ngaweruhi Kakang Kawah Hari-hari sedulur tuwa Kang Madarupa kang lair bareng sedina pranipun dipinulujengi anggenipun njagi amongipun si Elden sageta lestari widodo kalis ing sambikala menika sedaya mugi angsal berkah pangestunipun Kang Maha Kuwasa lan katambahan dongak lujeng saking sederek kula sepuh anem sedaya. Mekaten anggen kula ngiyaraken mbok bilih wonten kekiranipun ingkang Maha Kuwasa ngabulana ingkang dados niat kajatipun Pak Heru nggih. Dongaipun kula nyuwun Pak Budi. Oh nggih. Pak Budi. Iki mang Pak Jani mang jane kon ndungani tapi terus dikajatne ra apa-apa dadi. Pak Budi, Pak Budi. Komplit. Kajatan. Komplit Bud, kok malah. Bud, dongamu Bud sing donga olehku marai kae. Ya. Sing jelas, Bu. Biyen anu si sampean Sampeyan kali tak kamplengi kowe. zaman untumu genep ki jelas iki kita ngawas Bu dongamu iki. Nuwun sewu niki donganipun donga Jawa nggih. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Windu tawa, taun tawa, sasi tawa, dina tawa, jaka tawa, tawa tawi tawar, tinawa mring Hyang Maha Suci, Gusti Allah mujudaken bumi langit, telenging bumi ana banyu air jam-jam putih warnanira, wadahira tong bata, pinangsang seh subakir, lasne lengkir, ana udan tangis sindung liwet pagebluk lambur, ya Elden ratu ning umur. Ratu ning umur terus lali. Budi yang gede. Ya Elden ratu ning umur. Budi. Sik lagi kadung serius lho, Bud. Tak rungan tenanan lho kowe. Kowe lek ngantek guyon tak protol untu meneh lho iku. Kadung serius kadung umur tak kira melengki kanu lho kok lho. Apa terus iki? Duk. Ana sindung liwet pagebluk lambur, ya Elden ratu ning umur. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Subhana rabbika rabbil izzati masihun wassalamu ala mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Amin, amin, amin. Amin. Terima kasih ya, Bud. Yo lali bareng tebut, Bud iki donga. Layakno dadi ndek ngenane nyalonne juru kunci mayite demo kowe. Iki mau jane malaikat wis seneng. Arepe dinilai 100 bosong ini lak rugi 50 iki. Nggih. Anu Ya. Bapak itu Terusne nembang. Bismillah. pun mugi-mugi ingkang wayah, mugi-mugi dados wayah ingkang bejo. Amin. Mas, Mas Rudi. Monggo, Mas. Kali kula Mas. Amin nggih, Pak Heru. Jenengan jan Iki wis oleh dipangan ya. pun. Oh, sampun lho mo. Monggo. Nggih. Tembange. Kene Mbak. Pundutane Pak Heru. Susi, Mbak Susi. Susi ku sing ndi ta? Dengaran nggih Udi biasanya rumpi. Aku iki
Aku pergo ra ngger rumpi iki rumpimu kene ning nggonku lho. Rompi mek sitoke keri nggonmu ora mok balik-balikne ngono. Kuwi jane mau arepe gawe rumpi macan kae. Heeh. Lah gandeng dalang iki lemeke ya macan. Akhire timbang aku nggih lemek to karepmu. Kuwi piye ae. Lembah Pak Iya, Susi. iya. Poso ya. Niki Alhamdulillah. susi latah niki. Ambil nggih, Mas Jun. Tembangnya apa, Nduk? Lagune Sehat, panjenengan sehat, sehat, alhamdulillah sehat. pinar sehat seger waras. Rene numpak apa? Kapal, Kapal. kapal sikil. Iya, iya. Kapal. Sikil. Kapal sikil. Kapalan jenenge. Mlaku. Numpak Laku. kapal sikil. Nggih wong celak mriki. Kenal kali Mbak Tati nih kau. Mas Suci, Nggih, Mas Kanca Suci. sekolah. Nggih. Bah, dalem Niki ta? Boten. Sampeyan nganjuk ya. Kok ngang- Rondo niku, Pak. Gleduk. Nggih kula ngledhok, Pak. Lah berjo ki sapa sing berjo? Boten enten. Sapa? Gleduk. Anu sing berjo sinten lho asine Pak. Nggih, kula ngledhok, Pak. Gedung iki. Nggih, tembange apa sing ndi? Nek omong rada suwi, Masun rada lapar. Ora koyo Kae dikitati sini. Ora mungkin dintekne. Lah nyapa? Iku digo mulih dienggo sahur keluarga. tuk. Biasanya didang. Ora cetok ya. Iya. Oh Dewa Tresno. Nggih, Nggih, Dewa Mas. Tresno mawon. Ya, oke. Muga-muga Kang Putra utawa Kang Wayah Erden dadi bocah sing kakung nggih. Nggih. Kakung dadi bocah sing soleh, sukses kaya bapak Amin. lan Amin, mbah amin. kunge. Allahumma amin. Amin.